Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yarzuqukum minas samaa'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Fadzalikumullahu rabbukumul haqq. Famadza ba'dal haqqi illa dhalal. Fa anna tusrafun. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh, lagu maring kufar. Man utai sapa iku yarzukum, iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Man te sapa yarzukum, iku iso paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh minas sama saking langit. Bil matori lan anane udan wal ardi lan saking bumi binabati kelawan anane tanduran. Aman ana ta wong yamliku kang miliki sapa man asma ing pengrungon di maknal asma lan nggo maknane pira-pira pengrungon. Ai khalqaha tegese gawe ning asma. Wal absara lan pira-pira peninggalan. Waman lan utawi sapa yukhriji iso ngetokno sapa man al hayya ing barang sing urip minal mayiti saking barang sing mati. Benda sing hidup minal mayiti digawe saka benda sing mati. Wa yukhriji lan ngetokno sapa Allah al mayita ing barang sing mati minal hayyi saking barang sing urip. Wa may yudabbirul amr. Waman lan utawi sapa yudabbiru iso ngatur sapa man al amra ing urusan. Benal khalaiki antarane pira-pira makhluk. Fataya kulu nampo. Mongko bakal ngucap sapa anak sapa wong akeh. Allah utai pencipta ya Allah ya Allah. Fakul afala tatakun. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lagu mare wong akeh afala tatakun ana ta ora padha takwa sapa wong akeh ing Allah. Fatuk minuna mongko dadi iman sapa sira kabeh. Fadzalikum wa rabbukumul haq. Fadzalikum mongko te mengkono zat sing nglakoni kabeh, sing menciptakan kabeh. Ail fa'alu tegsedat ingkang nglampahi, ingkang nglakoni dihil asya maring ikhlas pira-pira perkara. Utai zat sing paling gawe perkara kabeh iku Allah uga Allah, Rabbukum kang dadi pangeran sira kabeh. Al haqqu ingkang nyata, ingkang wujud tenan. Aisa itu tegese zat sing abadi, sing wujud tenan. Famadza ba'dal haqqi illa dhalal. Famadza mongko ing apa ba'dal haqqi sause barang hak. Sause anane Allah sing hak ora ana liya illa dhalalu kecuali kesesatan. Istifham takririn utai dawuh famadza ba'dal haqqi istifham takrir. Elesa tegese ora ana ba'dalu sak liyane Allah apa kuwi rupa liyane ad-dhalal. Paman mongko disapane wong atau aku nyalai sapa man at-tariqa ing dalan. Paman mongko disapane wong akto aku nyalai sapa man al-haq ing barang hak. Wa di barang hak ibadah wa iku kemampuan ning Allah atau menggambar ning Allah. Wa ka mongko tumiba sapa man fit dolali ing dalam kesesatan. Fa anna tusrafun. Fa anna mongko hale kaya apa kaifa hale kaya apa tusrafuna dinenggono sapa ngakani iman sing iman. Ma'aq yamil burhan sertane jenenge pira-pira dalil. Kadari kaya mengkono-mengkono kabeh kama sorofa kaya oleh nginggokno sapa Allah ha ula mengkono-mengkono wong akeh ning iman sing iman. Hakot dadi nyata apa kalimat rabbika, apa titahe pangeran sira Muhammad. Alal lagi nafasaku. Ning gone wong sing fasik kafaru dise kafir sapa ladina. Wa ya te kalimat rabbika la amla anna jahannam bakal ngebae ingsun jahannam ing neraka jana ayat. Auhiya utawa te kalimat ngene annagum la yu'minun annagum tak temne wong akeh la yu'minun ora gelem iman sapa wong akeh. Kul ngucap sira Muhammad hal min syuraka ikum may yabda'ul khalqa tsumma yu'idu. Hal min syuraka ikum ana ta iku saking wong mitra-mitra sira kabeh utawa sekutonan-sekutonan sira kabeh. Man te ana wong yabda'u kang iso menciptakan sapa man ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan. Sumayu itu mongkon li so balekna sapa man ing al-khalqa. Qulillahu yabda'ul khalqa. Kul ngucap sira Muhammad Allahu ta'ala yabda'u iso ngawiti sapa al-khalqa ing kejadian. Sumayu itu mongkon li balekna sapa ing al-khalqu.
fa anna tufakun fa anna moko hale kaya apa tufakuna den ing ana sira kabeh usrokuna den ing ana kabeh an ibadati saking nyembahane Allah maaf liyami dari sertane jumenenge dalil kul hal min syurakaikum mayyahdi ilal haq kul ngucap sira Muhammad hal min syurakaikum ana ta setengah saking sekutonan sira kabeh man te wong yahdi kang iso nunjukno sapa man dal haqqi maring barang hak dinas bil hujjati kelawan direkno utawa nganakno pira-pira hujjah argumentasi wa khalqil ibtida ilan gawe petunjuk kul ngucap sira Muhammad Allahu yahdi lil haq Allahu yahdi nunjukno sapa walil haqqi maring barang sing wujud sing nyata sing bener apaman ana te wong yahdi kang nunjukno sapa man dal haqqi maring hak wa timan iku Allah iku akaku wis berhak yutaba ento jeneng sapa man aman dibanding wong layak di aman layak dibanding wong sing ora iso untuk petunjuk sapa man ya ditegese ora iso ngeki petunjuk sapa man illa ayuda kecuali jenenge petunjuk sapa man akaku ayutaba ana ta wong sing layak iku berhak dinut istighfar takdirin ku istighfar takdir ngumukno hukum atau bikinan tauhid melehno Ail awalu tegese sing awalu ahakku wa hak. Fama lakum kaifa tahkumun. Fama lakum ora ana iku dhewe sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumuna iku ngukumi sira kabeh. Hadal hukma ila hukum al-fasida ingkang rusak. Minit tiba ima sanging anut perkara. Layak iku kang ora layak, ora berhak, ora pantes apa itiba apa dinu tema. Wa ma yattabi'u aktsaruhum illa dhanna. Wa mata biulan ora anut apa aksar buswano sapa aki-aki wong akeh ibadatil asnam ing dalam nyembah berhala ila tenan kecuali mok prasangka tok nyembah gambare dhewe maksudnya khaitu qalla dikira anut sapa wong akeh ing dalam ittiba fi ibadatil asnam aba ing bapak-bapak wong akeh inna dhanna la yughni minal haqqi syai'an inna dhanna sak temene anane don prasangka iku laini iku ora iso nyukupi apa don ora iso mencari apa don minal haqi sing barang faksean babar pisan sima ing dalam perkara an matu kang utahe barang sing disuprik minggu sanging mae ilmu iku ilmu inna wa sa'atun awal alimun dat sing berso bima lan perkara ya aluna kang lakoni sapa ngake paiji mongko males sapa Allah ing wong akeh alih ing atas ilmu wa ma kana hadzal Qur'an lan ora ana apa ikhlas Qur'an iku ayat taro yen to den gawe-gawe sapa apa Qur'an ikhtiran lan gawe-gawe min dunillah saking tamung libatna Allah ghairi tegese saliyane Allah walakin tasdiqal ladzi tetapi nek Qur'an benerno kitab benayate kang sedurunge Qur'an nal kutub sing boro-boro kitab wa tafsilal kitab bilang sing merinci isine kitab-kitab dhisik tapi ini mah tegese sing jelasno perkara kata baru kang nulis duwe ing masa Allah ana ahkam sing boro-boro ketentuan wa ghairi halan yani ahkam la raiba fi urana kemaman wujud syakka tegese urana kemaman wujud di dalam kitab mirrabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh muta'alliqun bi tasdiq au bi unzira al-mahduti kang kedua wa quri alan bin waca kok ngene biro tasdiqin wa tafsilin berarti tasdiqul ladzi bainiyatihi wa tafsilul kitab bitadiri wa kelana dirno Amya kulo nastaro balik komentar sapa kufar istarahu gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran ikhtalafu tegese ngarang ing Quran sapa Muhammad dan Muhammad. Nak pancen Muhammad ngarang Quran ku ngucap sira Muhammad fatu bi suratin misli. Mongko nekakno sira kufar bi suratin lan sak surat mislihi kang sepadane Al-Qur'an. Fil fasahati ing dalam kefasihanane kesusastraan ini wal balaghati lan balaghah ala wajil iktira ing atase dalan gawe-gawe. Pak Inna kum kota temne sira kabeh wa Arabiyun niku wong bahasa Arab kabeh. Fusoha utur paseh-paseh kabeh mistis padane ingsun. Wa ulan ngundang sira kabeh di anati krana njaluk tulung alih ing atase anane Quran man wong. Istatok tungkang mampu sira kabeh min billah sing saliyane Allah beri saliyane Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sodiki nawu bener kabeh. Fi anna ing dalam sak temne Quran istira anu gawe-gawe. Falam yak diri mongko ora kuwasa sapa wong akeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono qalbil Quran. Kala dawuh sapa wa ta'ala bal kadzabu balik mendustakan sapa kufar bima kelan perkara lan itu kang ora iso ngikuti sapa kufar kang ora iso nguasai sapa kufar. Bi ilmihi kelawan pengetahuan Quran, ayat Quran.
Walam yatadab baru hulan ora iso angan-angan sapa kufar ku ing Quran. Walam ma ya'tihim ta'wil. Lan urung teko ing wong akeh apa ta'wil apa penjelasan utawa akibat utawa napa implementasi isine Quran kados adab nih. Akibat umat si akibat perkara fi kang dalam Quran lan wa'idi kang ancaman. Kadzalika juga mengkono-kono kabeh kadzalika takdir kadzab mendustakan sapa Allah dina wong akeh min qablihi. Saking durunge kafir Mekah. Gorono rusulahum ing kira-kira utusane wong akeh utusane nas. Panggir mongko angen-angen sira kefa kala kale kaya apa akibat dzalimin apa akibate wong sing bali. Bitak dikir rusuli kelawan gorono rasul. Akhira amdihim tegese akhire urusane wong akeh lan halaki saking kerusakan. Pada dalika mongko kaya mengkon-mengkon kabeh tahliku bakal rusak utawa tublaku bakal dirusak sapa haula sapa mengkon-mengkon wong akeh. Wa minhum may yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Wa minhum lan setengah penduduk Mekah manut wong minu kang iman sapa man di iklan Quran li ilmillah. Karena bersane Allah dalika mengkon-mengkon iman minhu saking ikilah Allah nggih. Wa minhum lan setengah sange wae manut wong lain minu kang ora iman sapa man di iklan Quran abadan ing dalam selawat. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad wa alamu dateng luwih pirsa bil mufsidina kelan wong sing gawe kerusakan tadi lagu. Utawi iki dawuh iku ngekeki nglulu cara Jawa lagu maring kufar. Wa ing kadhebuka lamun gorono sapa kufar ka ing sira fakul mongko ngucap sira lagu maring kufar li amali. Li tetep kedue ingsun amali te amal ingsun walakum lan kedue sira kabeh amalukum te amal sira kabeh. Elikul len tegese saben-saben suci jazau amalihi utawi piwalese ngamale kulen. Antum te sira kabeh kufar bari una wong sing terbebas kabeh lima sing perkara amalu kang lakoni sapa ingsun. Wa ana te ingsun bariun ku wong sing terbebas lima sing perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Wa hadza utawi iki mansukun ku jenazah di ayat istat lan ayat wajib perang utawa di ayat istat lan ayat jihad. Kalau terang itu, niki tak paket kalian ini mulai ayat nomor masalah asabul jannah ini masalah ul mayyarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr. Fasayaqulu nabwa sampai ayat kul hal min syurakaikum may yabda'ul khalqa Tumali. Wingi pun kula terangaken ya, sifatnya Allah yang pertama dikenalkan tenggene manusia niku sifat kholaqon. Jadi pertama Quran turun ngangge sifat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Artinya sifatnya Allah yang pertama dikenalkan sebelum sifat-sifat yang lain sifat bahwa Allah itu zat pencipta. Jadi niku gawe langit, gawe bumi, gawe manusia dan sebagainya. Allah itu zat yang pencipta. Tapi kemudian yang menjadi tragis, menjadi ironis, setelah Allah itu menciptakan manusia. Karena manusia itu punya pemikiran, akhirnya punya khayal. Punya apa? Khayal. Nah manusia secara naif ternyata dalam mencari kebenaran itu dipandu oleh khayalnya, bukan oleh fakta-fakta yang mereka alami. Ini rumah tenang. Ini pula balik-balik matur. Ketika Kanjeng Nabi dadi nabi cerita, wong sebenarnya ditangani sangka kuburan. Itu tiang-tiang kafir itu tenggene asbabun nuzul kata sing beto tulang belulang yang sudah membiru, sudah apa? Membiru. Terus diremes. Karena sudah lapuk diremes niku hancur. Pas hancur disawurna ning wajahe Muhammad. Mas, iki lho tulang ini iki lho hancur sing jare kowe sampean tani men pernah. Kowe aneh. Tulang di napa diremes wae iso hancur kok jare kowe sampeyan iso tangi napa meneh kowe pancen wong aneh Mas pikiran yo aneh sing mbok omongno nggih napa aneh. Setelah manusia punya pemikiran tahu betul orang tanpa kepala tidak bisa hidup, tanpa jantung tidak bisa hidup, mereka mengira itu satu pengetahuan padahal itu satu khayal, satu pemikiran yang naif, satu pemikiran yang bodoh sekali. Mulane Allah ngajari Muhammad, wong-wong kafir omong ngene, Mas. Nak tangi sangka kubur, balung iso tangi meneh iku mokal. Balung sing wis dadi lemah iku mokal tangi meneh. Aneh. Luwih aneh wujud sing saiki. Jadi wujude kula sampean sing ngaji ning kene luwih aneh timbang tangi kok kubur.
Karena tangi sanga kubur piye wae wujud sing sakwise ana materi, ya rupa-rupane tulang belulange sampean sing saiki hancur, tapi piye wae ana materi, ana bahane. Kudune baes iku luwih aneh sing saiki, wujud saiki luwih aneh. Misalnya kula lahir tahun 70, zaman tahun 70 saya di mana? Sampean saiki sing ngaji kula rata-rata lahir tahun misalnya maksimal tahun 50. Zaman sampean tahun 20 di mana? Sekarang tahu-tahu kita wujud, kamu kok tidak pernah menyoal wujud sampean yang sekarang? Mestinya kita protes dari pengiran ini, Gusti, kalau wujud itu asal usulnya dia. Mau aku ya orang melok karep wujud. Akhirnya ngomong kafir sing cerdas, wamin huma yumi langsung iman. Berarti logikanya Muhammad luwih waras timbang logikanya wong edan-edan. Jadi wujud sing saiki luwih mokal timbang wujude tangi contoh kubur. Tapi kenapa wujud kamu yang sekarang kamu terima? Mestinya luwih mokal. Luwih mokal, kowe ra duwe karep wujud. Bagaimanapun setelah kamu wujud ada kontribusi yang berupa wujud kamu. Paling enggak terjadi material. Ada bahannya, ada tulang, ada jantung, ada hati. Terus saiki rusak. Dikembalekno meneh dhewe ora bahan. Mestinya sing luwih mokal yang wujud sing saiki iku. Yaiku kowe ra asal usule ngerti-ngerti napa? Wujud, ngerti-ngerti ya. Lalu kenapa kamu tidak menyoal ini lebih mokal ketimbang bahas? Ya itu sing jajar Al-Quran, Nabi mesti fatwa. Ini disebut wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aidza mitna wa kunna turaban wa inna lafi khalqin jadid. Sama-sama aneh. Nak tangi saka kubur ku aneh mergo wis rupa tulang belulang sing hancur luwih aneh meneh wujud sing saiki. Yaiku ana wujud badal adam, ana wujud sangka ora. Kudune itu sing dianggap luwih. Tapi kenapa keanehan ini kita terima? Mereka buat tinggal mangan, tinggal buru rokokan, buat tinggal golek utangan, bulat, malah selingkuh macam-macam, ngerti-ngerti wujudnya. Nah, lebaran wis uripe poya-poya tok sawangane wujud dadi pemikir. Bento ngaku dadi pemikir. Ana dari Quran manusia tak gawe tak kaya akal, jebule faedah gua pasti mungkin, jebule kok tukang pay itu tukang bahan cara roh sindrome ujug kenapa? Mbah. Ora asal usule ujug kenapa? Jadi kowe nak ngandani pangeran Gusti ya mokal wong dadi baru nganjur lebur kok tangi meneh. Luwe mokal wujud sing saiki. Kalau acuan mokalnya karena tulang belulang yang sudah hancur bisa kembali lagi, harusnya itu lebih mokal lagi wujud kita yang sekarang. Karena tanpa materi. Manusia mesti bodong, yang tidak pinter-pinter kok. Ini pun dengar Kanjeng Nabi tetap kita pintu. Mergo Kanjeng Nabi pada tingkat muka sapang tauhid dan kecerdasan tertinggi. Sementara tak cerdas-cerdas yang Yahudi jenis aklun sanes. Dia hanya berpikir pada level kedua. Kalau nanti ngaji memiliki cerita, sak pinter-pinter manusia itu mesti berpikir bil aklisan dengan akal yang kedua atau kejadian yang kedua. Sing iso berpikir akal awal itu hanya Nabi. Paling lama kalau pulau rada tepularan, ini gue rada cek waras, kalau pulau waras karena baca Qurannya banyak, baca hadisnya apa? Banyak. Pakai akal kelas awal, level apa? Tapi nak wong cerdas lah, sandunya paling cerdas lah. Asal tidak Nabi, itu mesti berpikir pakai level apa? Contoh yang terjadi ini. Nabi dengan ketauhidannya, ini kalau buatan gawe-gawe ada riwayat hadis sahih. Nabi dengan kecerdasannya, dengan tingkat mukasyafahnya, dengan tingkat tauhidnya, beliau ngendikan la dua, tidak ada penyakit menular. Wong Yahudi seneng. Ana unta budiken. Ana unta waras dijejer unta dibudiken. Walhasil wonten unta yang punya penyakit apa, kudis atau apa. Sono unta waras dijejer melok budiken. Seneng wong Yahudi. Sahabat-sahabat juga Nabi mulai gundul dari orang penyakit menular. Iki untuk itu waras. Tak jejer sing kudisen dalam apa? Kudis. Berarti Nabi duwe itu tenan. Muni orang penyakit apa? Menular. Nabi diceluk. Zaman teng Medina kan masih 50-50. Orang Islam juga kuat, orang Yahudi juga apa? Hanya Nabi diceluk. Mas, jare orang penyakit menular. Iki untuk waras. Tak jejer untuk kudis kok malah apa? Kudis. Ya nanti tenang aja, enak dah. Sama yusribul al. Nak pancen penyakit menular, sing kena kudisen pertama itu ketularan tuh.
Sing kok bakat kok untuk kedua ketularan budi gede ya untuk pertama lho ketularan kok. Iya Mas, yang pertama ketularan kok. Saiki nek kowe muni ana penyakit menular, flu burung menular. Lah ya flu pertama ya ketularan. Ketularan apa? Sok. Jadi sing tak maksud orang penyakit menular penyakit yang pertama. Iku mesti ketularan terus. Ya nek iku kok pengiran. Ya padha sing kedua iki ora ora menular ya kok pengiran. Saiki buktekno apa cuma unta sing waras mbok jejero mesti ketularan. Sekarang kalau flu burung menular, penyakit malaria menular. Kalau betul mesti menular, dokternya ketularan kabeh ora usah diobati. Nyatanya ono sing ketularan, ono sing ora. Artinya secara teori potensinya tetap 50-50. Artinya di alam ini gak bisa digeneralisasi, gak bisa dimasalno. Paham? Lah Nabi ku ora tenang macam waras. Maka cara berpikir al-aqlu apa? Mulane kalau bolak-balik matur, nah ana wong pinter muni nasi itu gasi. Iku mesti berpikir dari level kedua karena wujudnya nasi dia berpikir bahwa nasi itu gasi. Kalau permata tidak gasi, karena permata itu tidak gasi. Tapi kalau Nabi cara berpikir tidak begitu. Cara berpikir Nabi itu tidak itu melihat nasi atau permata. Bahwa nasi itu diciptakan Allah sebagai nasi. Ya sudah. Karena diciptakan sebagai nasi, ya dia bisa gasi. Tapi suatu saat kalau mau menghendaki di luar penciptaan yang lain, ya silahkan tidak gasi. Sehingga sifat gasinya nasi itu karena desain awalnya Tuhan. Bukan karena nasi punya sifat nomor. Malah sampai ada kaget, ada cerita tentang kitab-kitab niku. Zaman sebelumnya Qabil mateni Habil. Niku laut tidak asin. Macan dolanan berkidang. Cerita-cerita tentang kitab-kitab pun kan. Terus pakanan buah-buahan tidak basi. Pakanan mulai basi itu angkatan Yahuda, Bani Israel. Niku mergo dipengin nyimpen makanan, kados ora oleh nyimpen buah-buahan. Bani Israel dakek tetep nyimpen kuwatir gak mangan. Akhirnya Allah malah negir pakanan napa? Mal. Sampai jangan-jangan dengan cerita-cerita gitu. Sampai mesti sekarang jangan dong nasi kok tidak basi, pisang kok tidak. Tapi kalau orang dengan logika oke tetap tidak janggal. Kalau kamu janggal nasi itu tidak bisa basi itu janggal. Mungkin sego ora iso mampu. Nah, cara wong tafsir ya penak. Lah kenapa waktu be apik nek ra mampu? Karuan waktu kok mampu. Lah ya waktu sebab ra mampu ku piye? Ya sebab yen ana bahan sing mari mampu. Lah nek iki ana bahan mampu. Lah ya iso ngono wae sampe tulis iki. Ya pancen digawe ngono ya, karek digawe lho. Dari rumusnya kencine kan karek. Lah karek sing gawe saiki sing gawe takok iku kepengen ngrubah ta ora? Lah Allah kepengen rubah ya kan nyatane tahu Allah gawe pisang buah-buahan tidak mampu. Era Bani Israil lebih apa? Nah, kadang itu delok discovery, mokal-mokal dicek ta ora ora masuk akal. Dari dinosaurus saiki dadi ngene bahkan banyak dulu yang hewan darat karena evolusi saiki dadi hewan apa? Laut. Itu mungkin sekali, secara teori agama pun mungkin sekali karena Allah punya tradisi matsu. Matsu itu merubah kejadian. Misalnya begini, dalam kitab-kitab itu diterangkan Nabi Adam itu tingginya 600 piro, berarti sekitar 30 meter. Logikanya gampang, saya itu meyakini kalau dinosaurus itu besar, tapi sapi ya besar, kambing ya besar. Kalau Nabi Adam itu tingginya 30 meter, itu logikanya sapi atau unta itu harus 25 meter. Karena kalau sapi zaman Nabi Adam kayak sapi sekarang, kalau Nabi Adam numpak tikus. Loh ini jelas, logika agamanya jelas. Ada riwayat bahwa Nabi Adam tingginya 30 meter. Di dalam bahasanya Nabi Siktina nopo zero. Padahal saat itu tunggangannya menuso yo sapi. Logikanya kalau orang tingginya 30 meter, tunggangannya minimal selawe. Kalau sapi yang sekarang, iku mesti nak wong 30 meter kalau wong numpak tikus sampai numpak nopo mokal nopo. Artinya kalau orang tingginya 30 meter, tentu desain sapi, jaran dan sebagainya ya seimbang. Polanya seimbang. Kalau sekarang kita terpaut dengan sapi sekian senti, ya dulu hanya sekian senti yang kira-kira tetap layak ditumpak.
Apalagi secara teori bahwa katanya itu minyak bumi dan sebagainya itu dari fosil. Lah anak sapi ini kok saiki kok tikus-tikus wis entek minyak mergo mesti titik. Mesti apa? Lah anak sapi itu gede kan awet. Karena fosilnya besar. Yang jelas dalam tradisi kitab-kitab Samawi, Allah punya tradisi masku. Meskipun bukan masku yang kayak teori evolusi Darwin. Kalau nak mau evolusi Darwin berarti saya itu serana ketek jadi manusia kabeh, Pak. Kalau yang dulu saja bisa evolusi jadi manusia, dulu saya itu kan. Mari mau cerita tentang daerah luar fanatik santri. Jadi jenenge daerah luar wong paling dihormati ya kiai. Bareng gurune SMP cerita evolusi apa? Darwin. Manusia jadi kerasa kelas foto kabeh. Mau Pak dulang ketek. Nak bapak yakin mesok mau ketek ya bapak wae turunan ketek. Kula boten. Tak kelas foto kabeh mau Pak dulang ketek. Gurune kakak jadi tuan kiai. Pak Yai kula nerangno teori ilmiah apa betul. Lah yo ilmiah liyane ya kena muni manusa turunan manusa ra kena. Dadi lha opo muni manusa turunan ketek bareng. Golek ilmu kok sing resiko. Tak kelas untuk kabeh. Pak kita ini bangsa manusia, nggak mau diajar bangsa apa? Tapi maksud itu memang ada, perubahan-perubahan itu memang ada. Buktinya Nabi Adam itu tingginya 60 istilah Nabi Sitina apa? Berarti logikanya ya gitu terus. Nah, Sitina diruan biro-biro semua zaman itu spiro, kelapa spiro. Ya itu mau. Nah, kuapane kode mek kelompok saiki kok Nabi Adam mangan warung neng, berarti kok mangan kacang napa ta? Berarti kok muntal telur. Tentu ya kira-kira polanya sama dengan tingkat tafawut selisih kayak kita sekarang dengan sapi, kita sekarang dengan kuda. Paham? Kalau maksud itu bisa terjadi, kenapa kita tidak berpikir bil khalqil awal? Apa ayina bil khalqil awal? Dalam surat Yasin ansa'aha awalan apa? Lalu kalau bolak-balik matur. Quran itu begitu bangga kalau nyifati Allah dengan sifat yabda'ul khalqa, yang memulai menciptakan. Ansa'aha awalan marrah. Apa ayina bil khalqil awal? Jadi penciptaan awal itu yang menjadi masalah. Lalu pulau ini cerita, masalah pornografi pulau cerita. Kalau secara teori fikih, orang buka aurat itu pasti melahirkan zat. Itu hanya teori syariat. Kalau teori hakikat tidak bisa. Pulau bolak-balik nonton. Sekarang orang Afrika udah, dengar perusahaan tetap melayu. Padahal itu buka aurat. Karena apa? Desain awalnya orang Indonesia didesain tidak sama dengan jenis perempuan Afrika, meskipun mereka telan. Karena konsul awalnya beda. Tapi kalau kita secara syariat akan bilang, wong nak buka paha payudara mari sahabat. Nah itu jenis sudah pemikiran kedua. Sebenarnya kalau konsul awal ya Allah terus. Ya tapi sopo yang waras terus gitu kan enggak. Wong kita sing mukmin sering gak waras. Rung kula sering latih awak kula piyambak. Misale kula butuh duit. Butuh duit 1 juta. Kok butuh tenanan itu tak latih tenan. Ya kok aku kok butuh duit 1 juta kok tenanan. Mudah-mudahan butuh tenanan ambek oksigen ambek bumi. Mau ora bisa 1 juta cek urip. Aku ora bisa 1 juta jare bumi ora masalah. Jare oksigen ora masalah. Akhirnya terlatih untuk mengadili betapa tidak seriusnya duit. Tapi kowe kan biasa rawanan. Oh, urip tanpa duit sumpah. Lah nek urip tanpa duit sumpah, misalnya tanpa bumi jadi duit lho. Tanpa oksigen jadi duit apa? Sebetulnya kalau itu bisa dilatih, bisa diadili lewat fakta-fakta di sekeliling kita. Bahwa yang lebih mendesak kita butuh oksigen, butuh air, butuh bumi, butuh apa. Tapi kan utak kemis berhijab. Dasar diutangan bank malah tidak perlu. Lah ngono ngaku saja. Iya sing bertauhid sampean sujud. Lho, saiki yo ono sujud wong goblok. Dunya duwe dua tuh. Lan kula ono kena kasus pilkada karena dukung calon yang bisa bayar. Iku muga-muga disepuro pengiran. Kurang ajar aku. Lalu berkali-kali diuji pengiran itu. Saiki wong merasa di dhuwit iso tuku napa? Tuku napa? Suara. Mesti ngerasa mesti napa? Ya, calon-calon sing bener-bener ra di dhuwit mesti ra. Kulo sering ditakoni. Lah ya lho.
Wong karuan radasi kok, misalnya dengan hukum. Aku ora dukung sing raja, aku ora dukung sing raja, ora dukung sing raja. Mau aku ora percaya gitu. Nah, tapi kan misalnya jago nih jenengan, ya aku ora merasa kalah. Ya, tapi karuan kalah, aku ora ngaku hukum dunia, aku ngakhiran terang dunia. Nak kowe sok ben nilai pemimpin krono duwe, iku sok ben diseson neraka. Berarti akal sing kalah. Wong kowe milih keputusan sing diakibat ben kowe mlebu neraka. Kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Lah aku tuh kalah jago kuto atau di bupati. Tapi nak kemanusiaan kamu sudah kalah mulai sekarang. Karena kamu milih sesuatu yang berbahaya sekali bagi masa depan kamu. Yaitu sebenarnya bunuh, meriang. Wah, kok terus tenanan dua? Lah aku barani bodoh. Aku akhirnya tenanan ngetokno pinterku. Lah aku mulai apa lah kode bodohne aku malah ngetokno bodohku. Salam pengen ngetokno pinter. Nah, aku terpaksa ngetokno pinterku. Aku itu wis koyo umume wong. Aku wis dadi ulama wis gelem koyo umume wong ning dalan-dalan enak. Rumah saku gak tau ngetokno ngalimku. Malah iku ngetokno pinter. Yang terpaksa ngetokno pinterku. Cuma mesti kalah, aku tuh sering moto Quran, aku aja lu waras di bang gue. Jika kamu berpikiran, yang penting nilai yang menang karena uang. Oke, jago kamu menang, tapi kemanusiaan kamu, rasionalitas kamu kalah kamu sebagai seorang mukmin. Karena kamu memilih sesuatu yang jelas bahaya bagi masa depan kamu. Mungkin percaya kita, kecuali ke awal-awal PKI, ATI, tidak percaya kita. Paham ya? Tidak masalah. Jadi saya bukan nakut-nakuti, ini hukum. Aku mulai itu, ben, cara MUI haram Allah. MUI hanya bisa fatwa untuk orang apa, modal ngalimnya tidak bisa fatwa. Yang kedua MUI dari Bakulon, ada alim Bakulon. Mungkin alim itu dari Bakulon. Jadi nak hal masjidno itu, nambah masjidno putu itu jadi wajib. Tapi atas nama MUI tidak wajib. Ke sesama orang alim tidak boleh saling mengganggu. Kemanusiaan kita yang kalah, rasionalitas kita yang kula nak butuh duit teman-teman. Saya sebagai manusia butuh duit. Tapi rasionalitas saya kalah. Kenapa saya tidak lebih butuh sesuatu yang mendesak saat ini, yaitu oksigen, bumi tempat kita berpijak, dan semua sarana-prasarana yang mendesak kita butuhkan, kayak air, kayak oksigen, kayak apa saja. Tapi kenapa kita tahu-tahu mendewakan makhluk yang jenis itu? Berarti kan Anda menomorsatukan sesuatu yang sekunder mengalahkan sesuatu yang primer. Bagaimana Anda sebagai orang yang punya akal kalau cara berpikir mendahulukan sekunder mengalahkan yang primer? Ngono kok ngaku pinter. Yo kok diurip ning bumi. Lha cara Quran ku koyo mayit mau kamlaku. Maksudnya wong ngono-ngono iku mayit mlah. Yo ngaku pinter, kadang dokter, kadang ulama, kadang profesor. Mulane kasus ayat ini bikin nama barikum ala anfusikum al hayatin semari itu gue itu jadi dikira lalit itu gara-gara tentang apa? Karena cara berpikir pasti kena hijab. Lah kula alhamdulillah rapati kena teman-teman. Paham ya? Misalnya contoh kula nggih kaya umume wong artinya ya umume wong. Kula di kasus yo seneng ben untuk gagah urip gitu kenapa? Kulo berkali-kali diingatkan, Gus milih jago sing mesti menang. Ojo milih sing kalah. Zaman saiki opo dulu. Saya bilang, saya itu ya teman duit. Saya disuap juga mau, saya ada orang suci mau. Saya bukan orang suci sama. Tapi aku tak pernah nganggo logika kan. Karena disuap jangan film. Lah mergo nak duit iku ning aku ya manfaat nang kowe luwih gento. Ora aku doyan duit gak luwih masuk akal duit ning aku timbang kowe. Aku lele kapan kiai dipengaruh aku murid-murid pelajar. Kiai rapati kiai, tokoh rapati, tokoh proposal gebut. Karena aku di umat. Tapi kita harus menghormati yang namanya rasionalitas, yang namanya kemanusiaan. Melalui dalam kitab-kitab diterangkan kenapa Nabi mengajarkan orang disuruh nyembah Allah. Karena nyembah Allah itu adalah keputusan rasional tertinggi. Bagaimana mungkin manusia yang punya akal, punya kasta tertinggi, kemudian harus nyembah batu pahakan, harus ngimani sama pohon, sama sungai. Itu kan merendahkan harkat manusia. Bagaimana mungkin Anda yang rasional, yang mukmin, kemudian percaya sama uang. Sementara kamu tahu akibatnya nanti neraka.
Bagaimana tingkat keimanan kamu? Kamu kalahkan dengan makhluk yang namanya Mulane kula ngomong paling banter sing kalah jagoku, tapi kemanusiaanku, keimananku gak kalah. Nah, aku sing kalah iman. Meriang. Akhirnya, wah ya kapan-kapan kula tetep iki salut jeneng. Yo kapan-kapan hanya iman saya iki lha nek dibantu mate. Tapi jelas dene terakhir ngakon, kelakuan itu jenengan ngalim suwe nang ngalim sudah suwe. Saya jelas kalau ngomong prinsip tenan. Ngomong tentang TPS Tanopor, jarene sing RT tukang jogo. Baru itu tak jelas hanya berserah dicanggung. Ulama udah tak iya betul, tapi ora bagian ngomong sing sukses. Ulama itu tak kok ingin lho carane tahajud. Kulo hanya ingin kembalikan fungsi ulama. Ulama itu jangan begitu tertarik kalau misalnya calonnya itu siapa. Aku buat kali-kali takut carane tahajud, carane istighfar. Aku ulama, aja takut calon bupati kira-kira dari Solo. Maksudku ngono tok ingin didik masyarakat. Kalau fungsi ulama itu tidak usah begitu. Lalu kalau kita takut ikut putara yang bawa kayak aku ngomong lebih gila ya. Jangan jelas inten, jelas pengiran. Artinya kalau ulama itu kan ciri utamanya ulama yang mayat dulu Allah, orang yang selalu berkampanye, tidak bosan-bosannya ngomong supaya orang mencari Tuhan papirun apa? Sekarang ulama orang disuruh ngajari nyari wali kota, nyari bupati. Ulama kok ngajari uang nyari mah. Sudah kita kan punya kriteria fikih baku, pilihlah pemimpin yang baik. Ya sudah kita lakukan saja. Jadi orang kalau kita syariat pilihlah pemimpin yang ya sudah itu saja kita lakukan. Kalau kamu macam penurut syariat, kecuali kayak maklar kasus atau tim sukses, ya kono maklaran tuh. Tapi itu kan di luar koridor nopo keulang. Nah, ini RT kalau tekan gua aku sekali-kali takoki carane tahajud piye, carane maca majalis mutahadzir sama wajib mutahadzir. Nah, iku pakai fungsi. Nyeman iki kan akhir saya tonggo-tonggo rawan ini. Yang sukses nak tuan kula meriang kan. Paling banter teman kula, pokoke niku ojo fatwa nak kula niku wong. Jadi apa ya? Umur boten kepengin dina duga kok kamu lawan deh. Pak, itu saya sing suwan. Nah, kula beres juga ternyata di pancet di pengaruh pengiran yo ono ae. Kalau mau ora duwe, kok ditektir duwe napa? Pengaruh repot. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten. Ya, ciri utama ulama itu mengembalikan manusia ilal aklil awal. Akal awal itu tauhid itu. Jadi jangan katakan bahwa nasi itu pasti basi. Batu mutiara tidak bisa. Nah, itu akal sani. Akal sani artinya kamu mengatakan nasi itu basi karena sudah wujud nasi dan didesain basi. Tapi kamu harus mikir kenapa didesain basi? Siapa yang mendesain? Setelah dijawab didesain basi yang mendesain Allah, ya sudah berarti masalahnya nanti kembali pada yang mendesain. Suatu saat yang mendesain bisa merubah nopo ciri utama nopo nanti. Misalnya digawe tidak seperti kita manusia, desain kita tidak abadi. Tapi nanti setelah kita jadi ahli surga didesain abadi. Paham ya? Dan ini dan seterusnya. Nah, ini disebut ala-lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lalu tetap kepada Allah al-khalqu penciptaan wal amru dan segala urusan. Tapi kita cara berpikir kan selalu kena hijab. Dia selalu apa? Misalnya kita senang wong wedok. Jadi wong lanang itu sampai wong wedok ya ora iso. Dan kamu tahu-tahu bikin kesimpulan gitu. Padahal kowe seneng wong wedok itu gantung sistem hormon yang diciptakan Tuhan. Iya betul. Sekali pangeran pun berempoten bar ceritanya. Iya betul. Enggak, kamu tidak bisa berdalil. Lu tahu jenis wong lanang mesti seneng wong wedok. Lu gak tahu ada kata mesti itu gimana? Kamu sekarang didesain seneng wong wedok karena hormon kamu normal, diraih kamu normal. Tapi setiap saat Allah bisa merubah desain itu. Misalnya kamu diciptakan impoten atau punya kelainan seksual, langsung seneng sak jenis atau seneng sak cilik, langsung berubah. Makanya sebetulnya Allah menciptakan waria, wong sing ngalami homoseksual, ngalami penyimpangan
seksual itu untuk menunjukkan bahwa desain-desain wong wedok mesti senengi wong lanang mesti seneng wedok. Itu udah pakem, desain-desain yang bisa rubah terserah sing desain. Malah kok fatwani. Jadi waria itu haram. Dia seneng lho fatwa. Dokter sering ketemu wong santri kula ngomong pesan. Saya itu kalau habis dari kerja nih, perawatan pertolongan puyangan sering ngekei duit waria. Nanti di pura ya santri kula. Gus waria itu haram, kok sering jalan kayak gitu. Ya, nah sudah kok ora ono haram. Sing dadi waria iku nak merano waria itu haram. Tapi sudah kok ora tau haram. Pokoke wis ngajari medhit, sudah kok ora tau haram. Cek ronde cek maling sudah kok tetep apik, sudah kok ora tau napa. Sing itu kok fatwani pikir gini loh, orang normal yang lelaki bisa jadi lelaki, perempuan bisa jadi perempuan. Kok macak lanang, wong wedok macak lanang, wong lanang macak wedok. Dan dia dalam kondisi normal itu haram. Tapi kalau orang sudah didesain Tuhan, dia itu memang punya perilaku yang desainnya sudah begitu mau apa. Saiki kowe isin mangan ning dalan, kowe isin mangan ning tong sampah. Mergo tetep jadi desain di harga diri. Tapi katanya desain itu kan. Dia ora isin. Waria juga sama. Dia punya desain salah yang beda dengan kita, sehingga dia begitu tidak mau. Dia rasa gede, kok kersane meneh. Aku rasa bukti, aku sebar, makam aku sebar. Akhirnya dia mikir. Terus tak tambah mana, tak menisan. Soalnya dia gede faktornya cita. Mereka muradi, murah pacaran, murah keluarga. Soalnya dia mesti kita ambil. Pokoknya kalau tak tinggal, makamnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu tenggine tafsir-tafsir. Tenggine ayat wa kadza likanuri Ibrahim mamalakutas sama. Nabi Ibrahim tidak jalan-jalan pangeran yang langit. Tidak delok orang yang ada di bumi. Ketika melihat para pezina, menurut kamu gimana para pezina ini? Dulu saja ya Allah, mereka makan dari rezeki engkau, hidup di bumi engkau, tapi mereka zina. Iya, nanti pada ini. Soalnya para pembunuh, para begundal, cara kowe piye? Pak Tani mawon, mangan rezeki jenengan urip teng bumi jenengan tapi ngerusoi bumi kon mateni Pak. Walhasil suatu saat Nabi Ibrahim dikongkon membeli anaknya. Anak membeli. Gusti ini anak kula, wa samratu faati dua hati kula. Kok jenengan nyembelih wis sepuluh. Dari Allah Ibrahim niku anak. Terus sampai pangeran kowe ora eling di malam kowe tajak roh alam malakut. Kowe tak takoki wong-wong sing nakal iki. Jare mbok kon mateni. Iku kawula aku sing gawe aku atiku ya aku sing gawe kawula aku kowe usul-usul kon. Saiki kowe anak tak kon mateni keberat. Ya atiku jare. Aku jadi pangeran ya lho. Iku hamba sing gawe aku kowe usul-usul kan. Semenjak itu Nabi Ibrahim tobat gak jadi ekstrim. Lho iki wonten kitabe. Lho saiki santri, contoh gampang tak pondok sing latihan ngaji fikih. Nek ana tangga pondok lakukan cekak, wong ora nut syariat neraka. Tapi dia nak ditutup wakil seneng cawe itu sing ngono, muga-muga tobat. Paham? Sampai ini ngoten. Sampai nak wong nakal wong liya, itu sampai wong ono wakal canom ora mulai wae magrib keluyuran ning dalan. Tapi kalau itu anak kamu, Gusti jenengan sepurane sing kata. Hukumnya rubah. Karena itu anak. Mulai banyak cerita-cerita kitab Samawi betapa adilnya Tuhan. Karena manusia ternyata masih pinter berpikir pakai level 2 itu tadi al-aqlus. Hanya Nabi Muhammad, cerita-cerita kenabian yang sukses dari akhlul awal, namun kan tidak. Lalu dari Sayyidul Awalin Nabi Ibrahim, Nabi Nuh itu selesai menusuk. Misalnya Nabi Nuh kalau gak uang, barang kawati dipasutno mati kabeh. Barang Nabi Nabi dicoplok jerit-jerit. Jangan salahin apa Gusti Nabi kula jenengan coplok. Kowe tak kon dadi nabi, tak kon dakwah, nak mati kabeh kowe gak wani sapa. Ya ora dadi nabi. Mulane Nabi Muhammad nabi sejati, pas kaum gegundal dene ndonga, oh mati kami kaya layak lamun Gusti kaya hidayah. Mereka orang enggak tahu. Pengiran itu ya Pak, sing sabar ae penyakit apa dadi nabi terus ya ben ora nakal.
Mulai kita jadi dia, orang nakal tak muncul. Nah, untuk mereka kira itu jadi dia, tak muncul. Pak, nabi nabi sadar, nah ini maksud nabi, clear. Seningnya jadi nabi, jadi ulama, jadi peneliti, jadi pencari kebenaran itu seningnya ya kalau masalah tantangan itu. Kok tantangannya hilang? Paham ya? Makanya ini kalau balik. Cara berpikir Tuhan itu lewat al-khalqil awal. Itu ya bedaul khalq. Atau ansaha awalan apa? Nah, makanya orang-orang kafir artinya wamin rumajib milbi. Artinya banyak yang iman. Nak kue janggal ambek baat tani sama kubur mergo wis rupa tulang belulang sing hancur, harusnya lebih janggal dengan wujud kalian yang sekarang. Karena dari tanpa mati. Ini disebut hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mansura. Jadi bahwa manusia itu pernah ada periode di mana dia tidak siapa. Ya. Misalnya saya kelahiran tahun 70, zaman tahun 50 saya gimana? Sampai kelahiran tahun 50, zaman tahun 20 gimana? Tanpa siapa-siapa kita tahu-tahu wujud. Loh, kenapa kamu tidak menyoal wujud kamu yang sekarang? Malah menyoal wujud kamu yang nanti. Wujud kamu yang nanti itu seri kedua setelah ada fase wujud itu ringan bagi pangeran. Apa? Mestinya podo-podo wong kangelan yo gawe saiki lho rada kangelan mergo tanpa mate. Iki sing disebut ayat wa wallazi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu wa wa ta'adatul khalqi ku ahwanu luwih gampang alai ing atase mengembalikan ulang dari materi yang ada, yaitu ba'at sangka kubur itu lebih mudah bagi Allah ketimbang menciptakan zaman pertama. Mergo tanpa napa? Materi. Mulane anae sami sangka kubur kudune anek sing wujud saiki. Akhire wong-wong kata seniman. Disebut wa min yu'minu wa min malaya napa? Yu'min. Mun terusaken. Wa min yastami'una ilaika. Wa min lan iku setengah kanggen kufar manute wong yen sanguna kang rumono sapa man ile kamaring sira ida qara'ta nalikane maca sira Al-Qur'an ing Qur'an apa anta tusmikus summa apa anta ana sira Muhammad tusmi iso ngekeki rumu sira Muhammad as-summa wong sing koko wong sing budhek sabbah nyerupana sapa Allah ing kufar bihim kelawan as-summa di ada mintifaing dalam anak-anak ngalam manfaat di makan perkara yuklakan den waca koma alih ing atase kufar. Walau kanu lan yo ana sapa kufar ma'as somami sertane kopok iku layak diluna ra diakal sapa kufar ya terbaru. Jadi wong sing ra kena diterangno wis kopok ra duwe napa akal dari Quran wis kopok ra duwe napa akal. Wa min umay yang guru ilai. Lan iku setengah kufar manute wong yang guru kang ningali sapa man ilai kamaring sira. Apa anta ana to te sira utah ditunjukno sira al-umma wong sing picek walau kanu senajan to utawa lan yo ana sapa kufar iku layu sira ora ningali sapa kufar sabbahu nyupana sapa Allah ing kufar bihim kelawan al-umya to fi adamil iktida ing ora anane untuk petunjuk bal agamu balik luwih berat mergo fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur suwan. Faina kaum sakmene kita iku la tak mau ora picek apa absor pira-pira peninggalan. Walakin tak ma tetapine apa utawa picek apa alqulu apa ati ala dirupane ati disuduri kang ing dalem pira-pira dodo. Inna wa la yazlimun nasa say'a. Satemene Allah la yazlimu ora ngani kaya sapa Allah anasa ing manusa sean babar pisan. Walakin anasa tetapine utawa manusa anfusal ing awak dhewe anas iku yazlimuna iku ngani kaya sapa anas. Wa yawma nahsyuruhum ka'allam yalbatu illa sa'atam minan nahar. Lan dinane jire ingsun ing wong akeh, kaan kaya-kaya jeneng kelakuan kaan nabung lam yalbatu. Iku ora manggon sapa anas di dunya ing donya ambil kubur utawa ing dalam kubur. Illa sa'atan kecuali sak mongso, kira-kira 2 menit setengah. Wonten pakar sing ngitung kira-kira 2 menit setengah atau 2 detik setengah. Pokoke tiyang teng donya nek 80 tahun nek napa cara wong kuno kaya wong mampir napa umri. Jadi kira-kira nek dibanding umure donya kabeh mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kira-kira ning donya ku 2 menit setengah. Sinten? 2 menit setengah. Jadi dibanding miliaran tahun dengan durasi waktu nanti juga abad selamanya. Kira-kira ning donya cara wong kuno napa 2 menit. Ya 2 menit setengah wae kok kakean kasus kakean manuver urip 2 menit
Nah, belum aja nak itu menemukan. Lah kok boten sampai sepundi? Sampai itu secara hukum sosial mawon. Kita cilik rara kartu urip nganti umur 10 tahun. 10 tahun nanti 20 tahun ABG Facebookan go lagi. Enggak 20 tahun misalnya santri soleh mulai pikir latihan nyai langgar panjang umat randuke mertua orang soal bingung. Lah sebulan kampus juga top mam ngalor gitu. Umur bingung. Enggak sukses umur 40 45 tahun mulai di masalah. Mbok seneng kuwi mbok kasus kayak iki mbok mulai ruwet. Pas puncake karir, pas puncake man. Terakhir karirnya yang berutang. Artinya nak boleh topik dan nikmat tenan ku nek dihitung. Itu kira-kira orang menit setengah. Kita nak menit orang menit setengah. Ini pun dihitung ulama-ulama yang ahli muka siapa. Ya kita lalu orang menit setengah dari Quran itu saya ketua. Mau saat aminah, saat itu kiai-kiai guna mana ini tak menit, tak detik. Kesaatan itu tak detik. Ke bahasa Arab dakika itu bahasa Arabnya. Detik itu tidak rawon, anaknya jam itu mau jam kalian apa men. Itu saatan itu cara isim nakiron itu litaklil. Jadi mau sak menit mengenai cara kuno agarane wong ning donya koyo mampir ngombe. Jadi mlebu omah metu meneh kira-kira 2 menit setengah. Kita monten iki ngene-ngene. Yang ngono kok kakean ting. Nah, sebenarnya ini akhirat sampai kemudian dihisab suara yang wendek muamal lan duwe kuwatus wae. Itu kukar ukur Gusti. Wes loro ta sebenarnya. Wah, kula pede kalian pengen. Kula tak tekeli hadis Allah ora bakal nyiksa atine wong sing ngirone nang Quran. Ora pantes ngapal Quran disesuk ora pantes. Ora pantes. Kau nak kaya sampeyan kan ora Al-Qur'an, jadi gelem ra gelem boro-boro waduh. Nah, malaikat malah tertarik itu. Nah, lama hafal Quran gua blok-blok ke diwetno nggih napa? Jadi ki wonten cerita-cerita tentang kitab itu. Wonten yang dilebokno neraka. Wonten apa iki dan ya kanan yang mana itu. Malaikat janggal. Kowe wis nunggu neraka kok kecewa karo pangeran kok tetep ya kanan. Ya jawabnya enak. Rokok ya pangeran. Aku ning rokok ya tetep kawalan pangeran. Jadi tak puji tetep malaikat gak mau pangeran. Kok rokok ning rokok. Lu wis wae. Orang berikan keluarga. Kita berikan apa? Awalnya cerita-cerita yang wong kok jadi penduduk neraka selawase alamatnya gampang. Waduh, gue muda waduh neraka selawase. Gue tak watai mesti. Nanti gue orang neraka selawase. Gue tetap wiridan ya subhanallah ya. Agar gak itu aku muni waduh malah tertarik malaikat. Lu tenang sih. Tapi sing koyo sampean iso tenan ta ora sing neraka muni ya kanan ya. Bener. Gue nang bunga. Kuat alamat ini. Ya wajan. Ya ngiri kan ya kanan lah. Dengan dia kata hati doa ya kanan. Ya tenang kok jadi. Alasannya sederhana. Neraka wae jenengan. Swarga wae apa? Ya damai. Swarga ya tenang-tenang. Nah, biasanya wong sing jasa untuk rahmat itu zaman yang nerakane iku pun oleh bunga-bunga wis bener. Oleh bunga-bunga wis napa? Lu ana cerita-cerita ahli neraka sing ditolak gara-gara pola bunga-bunga itu bener. Paham ya? Pola bunga-bunga itu apa? Kalau wong ape mati ngoten iki. Waduh boe ora ya Allah, nanti Rasulullah, nanti macam-macam. Nah, ulo itu pengen mati ya bagus ya tahu. Ulo lagi di kancam mati orang kita lah kan. Kesulon mantap mati, susah tak boleh. Kuyan di ulo di Jumat malam Ahad mati. Mereka orang mantap mati ya kuyan, malah kayak orang kita. Kuyan wajib kan bukan. Kok sakit? Kuyan ngawal syukur. Susah dekati putus. Itu kuya. Kalau bareng mati kan dari pertuaan matur nuwun suatu mati mentes. Takkan deh. Lalu kita akan kita jalan rutin aku. Jalan Rumi ku sing damel tarian nopo Rumi. Tarian Isak.
Tapi itu Jumatan, itu saya sekelas Jumatan. Kemarin duduk Imam P3. Walhasil dia ditarian apa? Muridnya kuat, jalur itu. Barang dia sampai mati, mulai persiapan mati, menunggu murid-muridnya dinamis. Dia semua dan super banget. Apa murid-murid? Kue mau dinamis. Hari-hari yang saya nantikan ya hari ini. Ini dino pengantin itu. Mana yang pertama istilah kematian itu pesta pengantin itu menjalan itu. Aku suwi nyesal keterpisahan ya om, gara-gara kumpul kue. Itu masa-masa ketersiksaan, masa-masa keterpisahan beda sing tak sayangi. Lah iki aku mati berarti ketemu zat sing tak sayang. Maka hari ini hari pesta bagi saya. Wah, muridnya ora paham pesta. Sampai saiki yang ngomong kendel mati dari malam napa? Tengah. Lah, saiki digosan di teroris. Bom bunuh diri tandine malam napa? Nah, itu enggak paham ora tau ngaji. Sajane roh dari ada buku harian teroris atau tulisannya malam tengah. Nah, itu enggak tau ngaji. Jebule hari yang ditentukan bom napa? Tapi yang terkenal tuh TV. Iya dong ya. Sampai terjadi tapi ya Indonesia kan biasa roy apa terjadi. Tapi itu istilah kuno kan. Kulo niku gak ada buyut-buyut sing alim sing sugeng kulo menang. Wong kuno lan duwe sawah niku wajib ana anak-anak kecuali sitok. Biasane nggo ngrumat matine paham ya. Ngrumat apa? Kulo gak ada pernah pun apa. Mbah boleh dibagian anak putu nang bar. Orang tak kandek lo sitok, gue nganten gue. Jangan itu kok jadi nganten. Yo mati lo jadi nganten. Jadi sebetulnya istilah kuno karena mulai di Jalaluddin. Sebetulnya Jalaluddin Rumi juga bukan orang pertama. Yang dalam kisah sahabat yang jelas itu ada riwayat sahihah itu Bilal. Sayyidina Bilal ketika mau kabundut itu penggemarnya dia nangis. Ketika nangis dia diami, kita koi. Khodan nalkal akhibah Muhammad dan wasokbah. Justru aku nak mati, aku nak ketemu kanjeng Nabi. Aku nak urip terus ya kue terus. Khodan nalkal akhibah Muhammad dan wasokbah. Khodan yang dalam sesok nalkal ketemu insun al akhibah. Yang biro-biro ini tak senengi. Rupa-rupanya Muhammad dan wasokbah. Jadi saya bilang, aku gara-gara urip awak kue. Aku suwe menderita karena keterpisahan dia Allah malah kumpul kue. Ada terus terkenal saya Jalaluddin. Tidak cerita jam. Udah itu tandarannya cerita. Kenapa sesuatu kalau bunyi itu menderit dengan suara menderita? Misalnya bambu ketemu bambu. Kenapa menjadi deritan bambu? Itu cara Jalaluddin. Semua yang di alam raya ini kalau bersentuhan itu menimbulkan suara yang tidak enak. Itu suara penderitaan karena keterpisahan. Dari Jalaluddin apa? Lihat cerita bambu itu menyesali keterpisahan. Cara itu Jalaluddin, lah boleh kira lah mati rawan, juga gak ngeri lagi. Iman tambah iman paling kacau, wong kiri, tapi rawani. Dua kasus saja utangnya kayak tonggora temen, tetep aja tenang urip. Karena dua reputasi dua, prestasi tetep aja tenang apa? Cuma orang panjang umur, putu nelar para mati, dia menjatuhkan panjang umur. Repot terasa abis. Gue betul nanti, jangan panjang umur betul. Gue terkepengen, ya gue. Pulau betul kerana tak tahu, pulau gak ada pengalaman dirinya. Nabi Ibrahim nanti keterucut Jawa panjang. Kadene merasa nabi, soalnya yang ajar lah, masih panjang. Sampai pengenan masih jauh ya, pengenan menengah. Padahal mau menjawab orang dengan nabi. Masalah hasil baru menengah dalam pirang hitam, nonton tamu tua. Disukui anggur meler untuk menang, disukui dikunyah meler langsung dicabut tuh kan, di cancel. Bukan tikut, terserah juga. Tapi dasar kiai
tidak semua kiai cara ngambil kesimpulan kayak saya. Ya ono kiai di tengah urip. Lah mulane jogane dikabe Gus panjang umur sehat afiat. Ya ora ono sunat tuwa ngono ning dinggo nek wong tuwa ya kan. Wah mantan sunat tuwa. Lho kok tahu dibatas iki lagi gitu. Mulane ditambahi panjang umur sehat. Ini pun tentang sunat tua. Neng piye sunat tua wong tambah tua ya tambah panjang kabeh. Ora ana sunat tua wong tambah tua tambah kan. Karepe iku pangeran udah ora terpenak. Aku boten tidak termasuk punya mazhab itu. Kulo boten tetep kulo. Saya cukup bernyali untuk ikuti para nabi sampai kita rawan. Lah potongane sampe rawan. Silaturahim ben panjang kena mangan napa anggur terus melek meneh rem mikir Gusti boten itu wadah lah ning Jawa iku ora sekedar melek anak mulai boten rumah mantu mulai judes putu wis di dunia baik buka urusan bae akhir mati ini keblok kembali anak putune lawan salah itu panjang. Pangeran ora tawaran. Dene wis dadi pangeran wis suwe. Yo paling pengen. Ora usah mbok terang, ora usah mbok waras. Mulane kula ndonga Gusti jenengan pun pinter. Jadi tahu yang terbaik untuk saya. Pak. Ini ngoten. Ndorong takon kan antara alam jenengan sing langkung. Zaman tidak dunia itu karena pengiran berwarna yang menguntungkan. Pengiran beda politik. Enggak, sini ngajak politik nama pengiran. Boleh sisi yang mengun. Wah nanti dibantah mulanya ya Gus. Maksudnya rakyat yang cerita Nabi Ibrahim panjang umur sehat. Wah tentang apa? Sunnah Allah. Padahal jelas-jelas walantai dari sunnatillahi tabdila, walantai dari sunnatillahi apa? Takwila. Nah, jadi sunnah Allah pasti tidak lupa. Nanti kan nggak ngomong tambah dua tambah kacau. Ya tambahan. Iku orang tambah nabi ikon. Mungkin terus. Illa ta'ata minallah. Orang menit setengah. Hitung tiap. Kata sira teman-teman. Ya ta'arufuna kang saling berkenalan sapa ngakeh benagum antarane anak. Ya arifu tegese saling berkenalan sobat dulu badan. Sebagian wong akeh badan sebagian ila isu nangane tentang sapa ngakeh. Sumayung kote umum kono dadi kutus apa ta'aruf apa saling kenal. Lisik dadil awal krono banget tragedi, banget prahara. Wal jumlah itu jumlah hal-hal kotor tentang kira-kira ana muta'allaq bi itu dadi ta'alluq itu. Qad khasira alladziina kadzdzabu bi liqa'illah. Qad khasira teman-teman kuno sapa alladziina wong akeh kadzdzabu kang mendustakan sapa alladziina bi liqa'illah. Kelawan dina ning ketemu apa bilgal tegese lantan iso kubur. Pamakan lan ora ana sapa ngakeh mundadina jumlah petunjuk kabeh wa